Cek. Cek. Ngaturaken. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarep dong Mbak Ing sing jawab. Jawabe iki mau ngene lho ning jawabe ngene anyar. Oh, anyar. Anyar. Nggih, Sing anyar apane? anyar. MC-ne anyar. Padahal gelek didelok lho ya. Monggo diulangi sepindah malih ning. Ije, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ije, matur sembah nuwun, Mbak cantik. Oh, Mbak Minul matur sembah nuwun. Dipanjeri kene. Monggo. Jenengan Sampun. kula sampun. Oke, saderengipun dalem maturaken sugeng dalu ugi mboten supe dalem maturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta Ije. perangkatipun ugi mboten supe matur sembah nuwun nggih Ije, Mbak kagem Inga. sedaya bapak-bapak panitia. Ije, Ugi matur sembah nuwun. matur sembah nuwun kagem ibu-ibu PKK nggih Ije. ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya. Ugi mboten supe malih ning matur sembah Mbak Inga. nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki? Dusun Babatan. Babatan. Nggih. Matur sembah nuwun sanget kagem sedaya warga Babatan. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun utawi ngrawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Gusian Jombang. ingkang dipun pimpin Kang Mas Didik Purwanto. alias Mas Winten. Gundul. Kene ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan. Tidak saya sebut satu persatu nggih. Ngapunten sangat masalahnya akeh matur sembah nuwun. Sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Gundul TV. Budi Wijaya TV. nggih, Budi Wijaya TV. Wonten apa mawon ning Ludruk Humor. Ije. Cerita-cerita Cerita-cerita humor. humor Ugi wonten. YouTube yang terbaru. Deleweng Anti Galau. Nggih. Ugi mboten supening ngaturaken sembah nuwun sepindah malih kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Ije. saking Saking pundi Mbak Ina? saking sabu seluruh sabu matur sembah nuwun. Ije. Saking Samudra Group matur sembah nuwun. Ije. Ugi saking tim pedhot jalur langit matur Ije, sembah nuwun matur sembah rawuhipun. nuwun. Ugi saking Trans Jatim matur sembah nuwun. Ije. Ugi kagem Abah Kusnan matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi sinten malih ning? Abah Warsono matur Ije. sembah nuwun, Mas Temu, Mas Singer matur sembah nuwun. Ugi Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Ije, matur sembah nuwun. Oke, langsung kemawon ning acara salajengipun, acara bedayan. Sekar Sari. Sumangga. Saking Segodo Bancang ngapunten tarik sugeng rawuh saking Lamongan Tikung matur sembah nuwun.
dilali-lali saya kelingan abang meneh ora luntura wong sing ijo malihe putih bujang meneh ora ngoyura sing duwe bojo ora nate mulih. Inje Mbak Inge. Nggih, saking sampai ki grup Balung Panggang PT Inje. Agrem. Nggih, Mas Iqbal matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih, untuk yang perdana ning sumangga. Kita panggil Ning Adis bersama Ning Dias. Inilah dia penampilan Ning Dias bersama Ning Adis. Luntura wong sing ijo malihe putih bujang meneh ora ngoyura sing duwe bojo ora nate mulih. Di belakang Ning Adis saya tampilkan Ning Marsya bersama Ning Sanana Disco dan juga Ning Rani Asmara. Tolong dikasih jalan ya. Dari mana datang lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Omah gendeng tak saponane abot lan enteng ya tak lakonane mundut klambi ning pasar babat tresnaku suci donya akhirat. Di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan manis Jawa Timur Ning Nyantika Dimasari Ning Putri Agung Sedayu. Bisa gambang rapi, bisa nyulik, bisa nyawang rapi, bisa nyanding. Wangi yen duduk sumur kari nyumberi para melu ngombe tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe.
Horeke Jombang dan juga seorang mua Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Cek. Inilah dia Ning Ika Rempong bersama Ning Anik Wulandari. Di belakang Ning Anik Kumala, saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya. Ning Titin Subayu bersama Ning Susan Warsono. Di belakang Ning Susan, saya tampilkan peranan penting. Peranan. Lah ya aku ngomong peranan, sampai ngomong apa? Ning Vikum Sukrisna dan Ning Yuni Suyanto. mati dulu. Di belakang Ning Vikum saya tampilkan masih peranan penting.
penting Mbak Inge, peranan. Nggih. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Ning Rizky Kastianto, ning Sartini Ning Sartini Vandiansah, tiga senior-seniornya Budi Wijaya ning Yayu Karmala saking Lamongan, ning Mary saking Mojosari, ning Irma Arifin Ngusian Jombang. ning Mariati Je Mbak Inge, genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gening-gening manis campur sari. Masih bersama Delebong Anti Galau, dan juga Trio Irama Jos, THC Audio, Fortuna Leting idolane arek Jombang sumonggo.
satu dua ini dia hatiku 3D jalur langit di polo siap bolo. Mas Bayu. Terima kasih. ayo tim pedot pasukan ini nanti oke dunia padamu kasih Rindunya hatiku sudah tak tahan. aku datang Ya, ya, ya. melamarmu Oh astaga. kan ku jadikan permaisuri oh kasihku oh sayangku tim pedot jalur langit Sayangku, aku bahagia. kasihku cintaku Aku bangga kepadamu. Jadilah jadi hatiku. tim pedot jalur langit Oh kasihku, oh sayangku. Terima kasih Pak Pindu. Enggol bolo spesial buat Kaji Suud sing duit jalur langit Kata-kata hari ini Mas. wis ojo ati garai harapan nek akhire yo pegatan sucinya cintamu meluluhkan hatiku sucinya cintaku Terima kasih. meluluhkan hatiku oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Rindunya hatiku kepadamu kasih. Oh ya ya ya, oh astaga. kan ku jadikan permaisuri oh kasihku oh sayangku tim pedot jalur langit ibu Quadro, masih bersama Budi Wijaya sadar itu menyakitkan Mas. Gak Jangan. pernah bolong. jangan biarkan otakmu sadar sucinya cinta Terima kasih. Sucinya cinta
Terima kasih Abah Jono. Yuk, monggo tadi ada yang minta tambal ban dari Abah. Iki sebagai tambal ban bolo. Silakan Budi Wijaya. Yo, eh, ha, eh, ha, eh. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan.
Kutang Jombang arane Jawa Timur tlatah uga disebut kota beriman bersindah zaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen Truk Budi Wijaya iku truk andalane Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. J Mbak Inga. Ning Mariati, J Mbak Inga kuloten mriki. usahlah sudah acara bedayan Sekar Sari. Jangan beranjak dulu. Dari tempat duduk Anda akan dihibur. Pelawak kondang Ibu Diwijaya yang akan diawali Cak Aris. Gini, saderengipun kita mengundurkan diri. Kita mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kata-kata yang kurang di hati pemirsa semuanya. Saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.